Jangane bung lawe tempe goreng karo sambel terasi. Alah ngene kok ketoke ya masuk bolo cocok iki apa neh hawane kok semriwing mendung kudu udian ae. Wis tak masake bendang mateng kondang madeng. Iki ya bung mbuh bung apa iki pokoke bung pring ngono ae iki terus tak rajang tipis mari ngono tak umbah nek wis ngene tinggal digodhog. Lek masak aku ya ora nggih bumbu aneh-aneh ya trimakno brambang bawang terus cabai rawit cabai keriting goreng ulek ya wis ngono tok terus dilebokne panci kayak santen alah ngene iki engko ketoke ya wis enak rasa reno-reno engko nek enek sing kurang mbuh kurang apa no njajal komeno bolo kurang piye kuwi kurang ini lho Kang kurang ngono lho Kang ngono ya aku kan ngene iki jenenge wong lanang ya plangplung tapi ndelalah ki masakanku ki jare wong ya enak ya sedep jarene lho nek jareku ya enak wong sing masak aku ya panggah enak engko nek sing gak ngandel rene ya tak bagi ki sambelku ya sambel ngene iki tapi tak jajal sik enak apa ora bismillahirrahmanirrahim dan ternyata bolo iki jan gurih ndak umum enak seger gurih wis tenan rene nek gak ngandel tak bagi iki